Ya. Oi, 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 oi. Yo. Yeah. Yo, yo. Apa? Ya. Panggilan kepada Bapak Imam Mahmudi yang dari Sementar Manunggal dimohon untuk naik ke atas panggung. Lagi kepada Bapak Mahmudi yang dari Sementar Manunggal ditunggu Bapak Sutarjo ke tempat siaran untuk menggantikan. Matur suwun, monggo. Ki Suyono dari Wisageni Persaudaraan Mas Kondo Wardoyo dari kota Trenggalek Gajah Putih. Yo, Beladang wasit Mbah Subandi dan juga Kamul Liono, salah satu ketua dari Tulungagung Persatu. Sing gendang dan ketara. Di pintu yang sebelah timur. Dimohon untuk duduk atau jongkok sing ngendang ben ketok. Oh, was. Jangan kandel ulangi tenan iki ya. Sarosamu Mas Yono, wis to. Tatu wae ora. Locot ora. Iki ora pamer. Ya ora adigang-adiguno. Banyak selagane yo ngene iki. Ayo. Ada pamer nek kene isin karo Gustik ya. Matur suwun Mas Yono, matur suwun Mas Gondo Wardoyo dari Pasopati Trenggalek Gajah Putih. Ki sapa ganti niki? Wayang lawas neh iki ya. Yo. Dari Taji Budaya Tulungagung. Perjodohan karo Mas Marseh dari Pecut Samantiman. Bang Sri Lego Blitar. Yo, Taji Budaya iki. Sip janana. Sing tadah yo mening, sing mecut yo toto tatas titis tenan iki. Was. Iyo. Selamat datang Sukadir dan juga Sukrawuh kepada para jawara dan juga para pendekar, para pecandu pecinta seniman yang berada di Jawa Timur. Perlu saya sampaikan bahwasanya acara pentas seniman digelar oleh Gus Sutikno yang bertempat di kediaman beliau dalam rangka surat atau memperingati Hari Islam Muharram 1448 Hijriah yang dihadiri para jawara pilih tanding yang dari kota Kediri, Blitar, Tulungagung, yang dari kota Trenggalek, yaitu ada yang dari Pojok Guyub Rukun, Pojok Satunggal, Pecut Samantiman, Sementar Manunggal, Wisanggeni Satrio Samudro, Cambuk Ulung Cambuk Sakti, dan juga Macan Gedung Puring, dan juga yang dari Singo Renggo. Adapun yang dari kota Tulungagung, yaitu yang dari Tukar Kawruh, yang dari Cokro Baskoro, Joyo Kusumo, Pasopati Trenggalek atau Gajah Putih Trenggalek, dan juga dari Tulondo Karyo, dan juga dari Taji Budoyo. Ya, selamat berlaga di atas panggung ring bambu. Matur suwun Bapak Marseh dan juga yang dari Taji Budoyo Tulungagung. Ki semua ganti iki. Yo, bodoh kedute iki. Semua
panggilan kepada Bapak Mahmudi yang dari Sementar Manunggal dengan hormat dimohon untuk naik di atas panggung untuk menggantikan. Iya siap. Sementara Mas Mudi dulu ya, monggo Mas Mudi. Inilah salah satu MC dari Witaraya. Dan juga ada lagi yaitu Mas Saprul Gondrong. Hadir atau belum beliau ya? Kepada beliau Bapak Mahmudi dipersilakan. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Selamat sore untuk semua jawara-jawara dari Tulungagung, Trenggalek, Blitar. Selamat beradu laga, adu keterampilan, adu skill untuk bareng-bareng uri-uri budaya Iban. Bareng-bareng golek dulur, ora golek musuh, golek kanca, golek bolo untuk menyemangati uri-uri budayane wong Jawa kuno. Ayo kok kulon siji, kaitan siji. Ayo sapa iki? Ayo pecute penak-penak kabeh mentul-mentul. Yo dijaga sportivitas tanding, golek dulur, safety diutamakan, kepala nggak boleh dipecut. Yo saosmu, sarosamu, pokok doyong kang, ojo ngewal, ojo macek. Wis to, sarosamu, pokok karo mesem guyu. Toto sik tadahe. Sing nyeblak yo ben siap. Yo. Pol. Lah. Manut aturane wasit, manut aturane pelandang. Manut karo Mbah Sutik sebagai panitiane. Ya. Roso tenan iki. Yo. Ganti pecut, ganti tanda. Sapa iki? Tunggal tunggu saka Kanigoro. Pak Rudin saka Jalu Mampang. Iki kanca manol ya kanca nyupir iki. Wis biasa yo golek dulur Pak Din. Ketemu dulur Tulungagung, dulur Galek. Ayo Jalu Mampang ketemu dulur saka Tulodo Karya. Padahe sik ben siap. Alon-alon pokok kelakon, gremet-gremet pokok selamat. Oh Pak Din bismillah aja lali. Yo nguri-nguri budaya aja lali karo sing gawe urip. Ukur-ukur. Lek ukur-ukur ora kuat perih. Lek banter pokok doyong ya ora apa-apa. Yo Pak Din jingkrae. Yo tono jaba mantramu. Bar sura padha bar biasa iki jimate. Yo tokno peandelmu ora apa-apa. Nah, yo ngene lho. Jago lawas, jago tuwa. Wis to, losno Pak Din. Tulodo Karya tadahe sing prigel. Nyeblake Pak Din sing atas titis mune macekor tapi ra cerdas. Wis padha sekine padha jaduke. Kowe bar sura ora rugi. Tanggal 1 sampai tanggal 5 diasah terus. Ayo Pak Din, helme dingge Pak Din. Wahyu budaya. Tadahe diungkerne sik.
Jopo mantrane diwaca, aja sampe tumpang suh jopomu. Yo, gepokno boyoke ya oleh Kang. Aja nanggung-nanggung lek gepok. Wis to salosmu. Iki Pak Din iki jimate kebolando. Nek nyeblak ukur-ukur ora cerdas iki. Kudu rasa tenan nek nyeblak iki. Yo. Wis to. Wetenge ya oleh, boyoke ya oleh. Pokok aja ngewal. Ora apa-apa. Jas. Ya ngono. Guyune aja sampe lali. Priye ilang. Ayo wis siap sarosamu. Wis kaya gepok kebo sapimu. Yo, hit. Enek ora tulung agung hit. Wis ora usah rayan, bagian-bagian. Cilik ora kurang bakal kowe tani. Kok kulon gedhi ya ora poken bakal. Bakale padha. Wah, Yo. budaya. Yo. Yo, adae. Yo, kebuan. Hati-hati Kang. Dipapak karo sebelahan sampean. Aja guyang-guyu. Kena dadamu kowe. Aja dianggap enteng. Rosane ngidam-idapi iki. Karang kates bendungan. Dulur kok galek iki. Jamune oleh kabeh iki. Wis wih, ora apa-apa. Nah, ya golan tapi orang guyu. Ayo, ganti pecot ganti tangga. Tumuju ing mrang weta. Pecotnya disidani karo Mbah Sutik iki wis. Kita yo enek sing landhep ya enek sing kentul iki. Trataban lungguh jejer sun Adase. halo Lek urung tadah aja digepuk. Wis sing ngono wis asirmu. Pokok doyong. Pino dadi sure cakep Ora apa-apa. Klaras Tatap gampeng. moro Gampangnya padas, teh ya atos. lire Padase. angin nggo Ayo. Weh, lawang kaya ngono lho, garek eling karang ora apa-apa. ning sa Mboten bareng. Mboten bareng. Ayo dari barat. Gak oleh arogan. Cukup sing ning dhuwur. Ora usah munggah. Sing ning isor tak dhuwur. Aja adol, gampang payu lah adol. Kaya Bapak Bagia Tulung Agung lah adem ayem muni lah. Yo. Wis ora usah arogan ngene iki. Nggih, untuk dulur-dulur timur sing tenang. Nggih. Yo, sampean pun sepuh, nggih contoh adik-adike. Nggih, sing wis ya wis. Wis dilalekne dulur. Dimohon untuk para pemain tenang ya. Pun enten sing ngatur nggih. Keamanan di atas panggung sudah ada, di bawah panggung sudah ada nggih. Pun toh manuto karo panitiane nggih, manuto karo wasite. Kesane aman kabeh nggih. Mas kami tuwa sedaya dulur-dulur saking Blitar nyuwun pangapunten menika wong kula rada ngeten rada stres kula senenane mboten pareng sakjane nggih sepeda malih nyuwun pangapunten nggih Mas nggih nyuwun pangapunten dulur-dulur Nggih, matur suwun. Ini salah satu Bapak Mulyono, ketua dari Tulungagung Bersatu nggih. Yo, masih Turonggo Sakti Wahyu Budaya. Persiapan untuk rolling wasit yaitu Bapak Udo Wardoyo yang dari Terenggalek dan juga Pak Sayin yang dari SBR. Sekali lagi yang terhormat kepada Pak Sayin yang dari Alap-Alap SBR.
BR dan juga Mas Gondo Wardoyo yang dari Trenggalek dengan rumah di mana untuk naik ke panggung untuk rolling atau menggantikan wasit ya. Sekali lagi kepada Mas Gondo Wardoyo yang dari Pak Sopati Trenggalek dan juga Bapak Sayin yang dari Blitar dengan rumah di mana untuk naik ke panggung untuk rolling atau menggantikan wasit atau Untuk pintu yang sebelah barat mohon yang jauh dinaikkan dulu. Yang dari Trenggalek mohon naik dulu, dihabiskan dulu wayange Konggalek dintekne kok gek wayange dhewe. Dadi ngurmati sing ado-ado dintekne dhisik. Mulai kan ora kewengen, sing ado-ado dintekne dhisik. Sing Konggalek monggo merapat dintekne wayange dhisik sing ado-ado. Dadi lek ado-ado kok kene gen main kabeh. Diganti sing senior, sing adem matine. Ayo, sapa iki? Dulur etan siji, kulon siji. Ya. Ayo Kang, sangka dalu Mampang iki contoh adik-adike. Digawe seni ae yo. Anget tatune, atine pangke adem, aja tukaran. Nggih, jago padha sepuhe. Nggih, yo. Ojo sembrono. Wis meneng-meneng ngentup iki nggo. Nggih. Ayo Kong. Jajak Kong skillmu tokno Kong. Sebelahmu sing antik tokno Kong. Lah yo ngono lho. Pecut dilungne. Helm dilungne. Ojo-ojo diuncale Mas. Yo, ganti pecut, ganti tadak. Numpang pengumuman besok seni tiban Demit Kali di Desa Tanjung Sari Boyolangu Tulungagung. Kanca-kanca saking Demit Kali ngontonaken tiban wonten ing Desa Tanjung Sari Boyolali Tulungagung. Tanggal selikur. Bahasa Indonesia ndak ngerti bodohan wong-wong iki. Tanggal selikur hari Minggu. Untuk jawara-jawara Blitar Raya dimohon untuk hadir. Ini sebagai undangan resmi. Ya mungkin nanti dari pihak panitia SMS WA datang Panjenengan Doyo. Ya. Lah. Yo sapa ki? Jago sepuh. Saka kulon ketemu jago sepuh saka wetan. Pokok manut aturane pelandang, aturane wasit, aturane tuan rumah Sohibul Bait panyunipun Bapak Gus Sutik. Wis pokok manut penak karo Mbah Sutik iki. Yo, tadae sing prigel. Ganyuwangi Wis to, tono jaba mantramu. Ayo aji-ajimu tokno. Aji Mudri nyeblak ben rasa tokno ya. Ora ngono. Ya anter suarane tapi kok ora tegas iki piye iki? Apa iki cekelane iki? Ya. Rasa tenan sampai kecel-kecel iki diblak. Prawan rondo gak peduli, aku tresno rondo Banyuwangi. Yo, lah. Wes, guyu ta wae guran. Ayo penerno sebelane sing tatas titis. Kurang marem ganti pecut nggih bareng. Untuk
Desa Tanjung Sari, Boyolangu, Tulungagung. Untuk dulur-dulur dari Blitar Raya dimohon untuk hadir. Ini sebagai undangan resmi. Merati yen sinawang apa iki? dari Kakung Karim, nggih contoh Kong. Anak putune kudu sing apik maine iki. Nggih contoh anak putune sing ning ngisor. Yo, manah diri. Manut karo Mbah Wardoyo iki. Sebelahne Bangkah Ruso iki apa jamune iki? Yo sepo-sepo sing godak lho yan. Wis ora kena dicewowo iki. Kangkung Karim iki. Lah tak tenan to. Nggih. Iki nom-nomane kaya apa lho wong ngene iki? rondo seksi Banyuwangi Yo tibane rame tapi adem atine. Karo guyu Kong. Aja menelong ya Kong. Guyu, mesem guyu. Yo. Wes. Landange cukup jaga jarak. Doyong mboten bareng jejeg-jejeg. Tresno rondo Banyuwangi. Ayo. Lah jejeg ki malah rugi lho. Ora kena dipotong pisan. Wah. Cek. Yo, etan siji-siji wae. Lek loro piye lek narungne, kaya bingung. Lek loro lek narungne piye? Ayo. Ayo, Mbah Keling. Ketemu dulur lanange sampean sangka Jalu Mampang. Wes. Jogete panggang ngene iki. Antik kene. Ayo karo Keling. Ayo. Enteno Keling. Yo. Wes gak dirasa. Wes laler mencok ya, Kong. Yo. Ora. Rusak. Wes. Jogat Keling. Ya. Jago lawas. Tahun 70-an panganane bonggo cut iki kakung. Ayo. Tahun 70 wis ngluruk ning aku dhisik iki wisan. Ayo cepet Keling. Yo. Wis pilihan kakung Keling. Kuwi luwandep iki. Mentolo apa ora kuwi lan Belanda. Oi. Ya. Rogo. Yo. Yo tak ada sing prigel. Aja dianggap enteng, aja dianggap sembrono. Ya maro joget. Yo. Ya. Ayo dadake dulure. Oi. Ya. Menang kalah urat, kalah ketik. Podo pintere, podo slamete. Yo. Ora apa-apa. Joget. Wes ganti. Sopo iki? Bocah belajaran undangku munggah. Oh. Dugulane gandeng sing babak, sing koetan cah belajar iki. Yo. Awake dhewe utuh. Jajal Pakde, batien iso ora Pakde? Yo, etan ditoto sing apik Kang yo. Ayo, Bapak Gareng gatel tangane. Ayo. Salaman sik. Yo. Yo, padha dadi tokohe masyarakat iki nggih contoh nggih. Salame tiban yang ngene iki ora kaya salame karate. Wes. Nggih. Yo Pak Gareng
Gareng diarane Pak Gareng. Oh, Wis selosmu. Cul. Nggih. Yo, tadae sik, Cul. Iya jali to. Cek rasa tenan apa ora. Diwangi oleh. Weh, Oh. ketoke mesem tiba-tiba ya ampuh. Beh. Yo, les 1-11. Ora apa-apa jajal jimat kok. Bar suroi kasil apa ora dingi lemalan dingi. Njajal lek tirakat dingi pitung dina pitung bengi. Aduh Kediri Blitar. Lek sowan daleme Gostek kok badhe tinggi anu nggih. Yo. Ayo Kong, diwales Kong. Pokok doyong ya Kong. Golek dulur. Ya wis losno Kong. Utuh awake. Yo. Kiri kanan. Sing awas. Ora apa-apa. Wis to. Aja nanggung-nanggung Kong. Sak kayangmu Kong. Kurang marep haji-hajimu tokno Kong. Wis to. Los. Pokok doyong manut tatanane wasit, tatanane pelandang. Mengasih. Yo, nengah. Yo. Natasamu tokno Kong. Ora apa-apa. Walah, iki mung baro kami tuwa kok kanigara lho. Salah deleng iki mung aku. Ayo wo, tadahmu wo. Ora apa-apa nggih. Don, salaman. Yo. Jagorat. Persiapan untuk rolling wasit selanjutnya yaitu Bapak Puji Pidut yang dari Macan Gedung Puring dan juga Bapak Subagio yang dari Tukar Kawruh. Dengan Roman dimohon untuk naik di atas panggung untuk rolling atau penggantian wasit Mas Gondo Wardoyo dan juga Bapak Sayin. Sekali lagi kepada Bapak Puji Pidut yang dari Macan Gedung Puring dan juga Bapak Subagio dengan Roman dimohon untuk naik di atas panggung untuk rolling atau penggantian wasit Mas Sayin dan juga Mas Gondo Wardoyo. Matur suwun. Monggo Bapak Pidut kalih Bapak Bagio kanca mulang sapi. Kulaturi naik wonten asring ganti landang ganti wasit. Ya, menang nom titik kalah tuwek. Pengalamannya kalah sak srit. Ora apa-apa. Di sekolah. Oga kinase kalau Chandra Lah dilone apa ya apem gerek kemplok. Nggih. Sugeng sonten Bapak Bagio. Niki Jawara lawas, pendekar lawas. Ewane Wis tanasa kanca mulang sapi, kancaku belantik iki. Ya. salah satu Iya jali to. Ayo. Anadyan kacoba akeh beda. Yo. Apa semadep mantep kalbu. Bapak Puji Pidut kasuwun naik di atas ring. Monggo Mbah Pidut. Kalih dulur lanang Tulungagung Bapak Bagio. Nggih. Awinangku Mas, sampean milih senenge pecut sampean sing mentul apa sing kaku, sing landhep apa sing gablok. Yo. Ayo siap sih.
Sulistiko Ketoke lagi. Dewi Salah kedemenan. Sekartaji Iki sapa iki? Nom-noman iki. Ya. Mas Dana dari tukar kaweruh. Jadi orang tahu tiban iki. Musuhe Santiaki iki, kenting iki ketoke iki. Ya. Oh Ayo Mas, menangi dodombo gegerombo. Tapi tiban aja gegerombo dodombo. Ayo. Sing cilip penale seliat seliut biasane. Dewi Sekartaji dadi kembang ngeputih Kediri dasar Sulistyo ing Warna Yo. Diajari lo. Kinase kalo Candra Kirana Diajari yo, ora apa-apa. Dewi Sekartaji lelewane tanah samranane dasar satu Yo, ganti pecut, ganti tadah. Sebelane sing mancer tenan. Pokok doyong, aja ngewal, aja mancing, aja nyelindit. Wis siap Pak Bagyo. wis madhep mantep ing kalbu anggo deli tresno Yo, untuk yang di atas ikut aturannya panitia. Ojo sampai jubel-jubel ya. utama Masane penontonnya ndak ketok. asmara benun putra Ya, ora apa-apa. Ora apa-apa, pucuk-pucuk beranyes tok. Ayo. Arup tumeka sabrene nalikane dueng Wes mbah keling neh. Layang tuwek iki tenan. Mustika Yo dimong mbah putune. Sekartaji yo Yo. Ada sih. Wes toto, wes salosmu. Gus. Ora kena. Bayar nyebrang isor bana ya kampunge. Wayu budaya. Ya, saudagar terima kasih kepada Kang Mahmudi ya, salah satu MC kondang ya dari Blitar Raya yang beralamat di atau dari Sawantar Manunggal ya. Kepada beliau diaturkan banyak terima kasih dan juga saudagar terima kasih. Selamat datang, selamat sore, yaitu tamu istimewa, tamu agung yang diundang oleh panjenengan Gustik, yaitu Bapak Ngaini Bedun, salah satu pendekar dari Pencak Dur yang dari Batu Haji ya, salah satu pengusaha yang sangat sukses ya. Kepada Bapak Ngaini Bedun, saya ucapkan selamat datang Jong Hadir dan juga Sugeng Rawuh ya. Kalau boleh naik di atas panggung, nggih, Bapak Ngaini matur suwun pripun. Elingo marang janjimu wong ayu Piye Bapak yo? Cendol, cendol, waya ora ya ora. Kurang satu kali. Ki Mas Goblok. Persautan karo Pak Geling. Dari Tulungagung. Salaman apa pian Mas Goblok? Matur suwun Pak Geling ya. Luputku ngampuran padha-padha semenaga yaku. Lek enek salah lupute di ngapura. Di bulan rasane suci Muharram ya. 1448 Hijriah. Ki wayang dadine iki dari Tulungagung. Yo. Yang belum kenal dikenalkan, yang sudah kenal diakrabkan siapa dia? Mas Nyambe dari Tulungagung. Persautan dari Kuto Blitar Raya. aku nih Pengumuman datanya dari keluarga besar Paguyuban Seniman Demit Kali ditujukan kepada para jawara dan juga para
pendekar tamu undangan yang terhadir ya, baik yang di kota Kediri, Tulungagung, Trenggalek dan juga dari kota Blitar. Hadiri, saksikan dan juga ramaikanlah pertunjukan seni band yang bertempat di Desa Tanjung Sari, Boyolangu, Tulungagung pada hari tanggal Minggu tanggal 21 Juni. Berarti besok nggak salah ya. Hadirin juga saksikan ya pertunjukan seni band besok yang berada di Tanjung Sari, Tulungagung, dipanitiai oleh dulur-dulur dari Demit Kali, Bandut atau Bapak Yani. Monggo Mas Cabe diubah nih baju tengi wo karangan munggah karmedun ditawari Jawa mantrane leno pangene seplano ning dadane mana dadamu ya iki dadaku yo sing hati-hati disunting karo youtuber dari Tulungagung Kang Enang dari pojok Mas Sugeng dari alap-alap SBR Tawir di Powiryo Channel yo dan juga acara ini didukung dan juga disengguyung oleh dulur-dulur dari Blitaraya dan juga yang dari Tukar Kawruh atau Komando Satrio Nusantoro dan juga di backingi keamanan dari Badak Hitam yang sudah terdidik, yang sudah terlatih secara tentara ya, matur suwun wonge gedi-gedi setiap titik ada nggih mulane aja mari gawe rewel aja mari gegel wis urusane abot karo Gustik iki urusane abot banget karo Gustik tenan wis ora kena jobo jero ora nek kok cedhek waduan kowe lunga ora pamit aku saiki ada dunungmu mong kacu yo manyambe piye carane langkahe diki ditamane Jawa mantrane Mas iki piye Pak wis marput enak wae lek manut penak wae yo wis gantian ganti karo kancane iki blas rung tau iki aja rayan sitok-sitok ae sitok-sitok ae iya wis to main-main iku iku nganti jam 7 jam 8 ora apa iso mene lampu karo Gustik sedelo aki wayang anyar blas rung tau yo wong ayu wis iki sapa iki Mbah Topo dari Jalu Mapang Sempon Kanigoro persaudaraan dari Tulungagung blas rong tau ya satu kali cabukan kurang dua kali cabukan yo was yo dan gue gelak sapi neng orang tatune amboro ing awan Tronggo Sakti Wahyu Budoyo iya sound system audio bebasan tanpa pertunjukan seni band pada sore hari sangat ramai sekali ya dihadiri para jawara pendekar yang sangat pilih tanding yang dari Jawa Timur ora gemen-gemen nih yang sudah siap adu laga sing kandel kulit tenan ora tedas wae karo Padi dari Kutha Blitar Kediri Tulungagung dari Trenggalek yo ojo mepet-mepet le rada adoh ngeneki dadamu dhewe kok masane bojomu mepet-mepet yo wong aja sabare tenanan guyu di tengane Bapak Isul di tengane aja mikir-mikir Bapak Gio di tengane sak temati selagi matur suwun rahipun pengusaha sukses dari Batu Haji dan juga salah satu pendekar pecador yaitu Bapak Ngaini Bedun matur suwun rahipun nggih yang juga ikut selalu mendukung menyuyung dan juga memberikan motivasi kepada kesenian yaitu seni tiban
ikut nguri-nguri budaya Jawa warisan leluhur nenek moyang. Nggih, matur suwun Bapak ini. Sok ben melu ning Nganjuk. Oh ning Mojokerto, Dik. Ben digawa karo Gusti. Oh, es. Ki Mas Gondo Wardoyo. Dari Gajah Putih Trenggalek. Persaudaraan karo Mas Woko dari Cambuk Wulung. Was yo iyo ora popo. Matur suwun Mas Gondo, ganti metut yo ganti dadah yo ganti metut. Ki jan padha sektine kabeh. Omahe Gusti sekti tanpa aji, teguh tanpa beguru. Piye carane iki? Laduni tenan iki. Gusti kok ngerti? Wong karo mae gedhe dadak. Ora kena diremeni, ora padha ora dewi. Makome kadohan karo MC-ne ta. Iya. Satu kali campuran ora apa-apa. Aja dudur, aja sosor Pak Isul. Bapak Gio, aja dudur, aja ngitur-ngitur. Iya. Dua kali campuran kurang satu kali campuran. Ora apa-apa. Yo, haha.